berdoa dengan jiwa dan tubuhku setiap hari sepanjang hidupku. Dengan nafasku aku berjanji padamu untuk hidup hanya untukmu. Oh Allah, kau bangkitkan jiwaku, cahayamu terangi hatiku. Hidupku ku persembahkan padamu, ku milikmu, ku milikmu. Kini ku tahu rasanya hidup dalam cahaya kasih-Mu. Kini ku tahu rasanya menemukan damai di hati. Seandainya semua tahu indahnya mengabdi padamu. Seandainya semua tahu kasih-Mu lepaskan belenggu, bebaskan ku, kuatkan ku. Oh Allah, ku bersyukur padamu, walau kata tak sanggup ungkapkan. Kau buatku mampu lawan keraguan. Astaghfirullahaladzim li walakum, astaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi. Astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi. Astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Mbak Maya, Mas Ihsan, siap nggih? Siap, alhamdulillah. Siapkan diri Anda menyongsong ke depan. Di dalam rangkaian Anda akan membentuk keluarga. Serahkan segala sesuatu kepada Allah. Ngerti nggih? Siap di dalam melaksanakan kewajiban dan tugas. Nek pun disahkan melekat pada diri Anda satu kestatusan di antara keduanya dan penuh dedikasi tanggung jawab yang harus dilaksanakan. Nggih. Nek pun ngoten nggih kudu sami-sami pun tanggung jawab sedayanipun. Tapi yang paling membedakan satu, laki mencari nafkah, ngoten nggih, sing putri sing nampa. Namanya sampe putri nyampa, mau kerja ya oleh ya Mas nggih. Oleh mboten? Oh angsa. Nek ora oleh manut lho Mbak ya. Aja maksakan diri. Lanjut mawon, monggo datang pun Bapak Wali, Pak Budi Santoso, ajeng Pak Agung Santoso. Bismillahirrahmanirrahim. Saya nikahkan dan kawinkan putri saya Kardina Maya Amanda binti Budi Santoso dengan engkau Muhammad Iksan bin Mohadi dengan mas kawin seperangkat alat sholat dan uang sebesar 500.000 dibayar tunai. Saya terima nikah dan kawinnya Kardina Maya Amanda binti Budi Santoso dengan mas kawin seperangkat alat sholat dan uang 500.000 rupiah dibayar tunai. Alhamdulillah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Nabighfirli wa liwalidayya wa lijamil muslimin. Amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan syakirin hamdan na'imin hamdan yafi wa yukafi mazidah
Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli ala sidina fil awwalin wa shalli wa sallim wa barik ala sidina fil akhirin. Shalli wa sallim wa barik ala sidina fil ma'i ala ila yaumiddin. Wa shalli wa sallim wa barik ala sidina fi kullin waqtin wa hin. Shalli wa sallim wa barik ala sidina wa tharidul 'abd wa man 'alaiha wa anta khairul warithin. Barakallahu laka baraka 'alaika wa jama'a bainakuma fi khair. Allahumma alif bainahuma kama alafta baina Adam wa Awa walif bainahuma kama alafta baina Ibrahim wa Syarah walif bainahuma kama alafta Sayyidina Yusuf wa Yulaikha walif bainahuma kama alafta Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa Khadijah al-Kubra wa alif bainahuma kama alafta Sayyidina Ali bin Abi Thalib wa Fatimah az-Zahra. Allahumma ij'al hadan aqdan aqaban mubarakan maksuman baina ma'alfa qararan daiman wa la taj'al bainahuma firaran wa qararan wa khisaman waqfihima mu'amalat dunya wal akhirah. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan thayyiba wa amalan mutaqabbala. Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilnal jannata ma'al abrar. Ya azizu ya ghafaru ya rabbal alamin. Sallallahu ala sayyidina wa nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wassalam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bighfirli wa liwalidayya wa lijamil muslimin amin. Taqabbalallahu minna wa minkum taqabbal ya karim. Pada hari ini tanggal 12 Januari 2025 saya Muhammad Iksan bin Muhadi berjanji dengan sesungguh hati bahwa saya akan mempergauli istri saya bernama Kardina Maya Amanda binti Budi Santoso dengan baik menurut ajaran Islam. Kepada istri saya tersebut saya menyatakan sigat tahlik sebagai berikut apabila saya: 1. Meninggalkan istri saya selama 2 tahun berturut-turut. 2. Tidak memberi nafkah wajib kepada 3 bulan lamanya. 3. Menyakiti badan atau jasmani istri saya. Atau 4. Membiarkan tidak mempergauli istri saya selama 6 bulan atau lebih. Dan karena perbuatan saya tersebut istri saya tidak ridho dan mengajukan gugatan kepada pengadilan agama. Maka apabila gugatannya diterima oleh pengadilan tersebut, kemudian istri saya membayar Rp10.000 sebagai iwat atau pengganti kepada saya, jatuhlah talak saya satu kepadanya. Kepada pengadilan agama saya memberikan kuasa untuk menerima uang iwat tersebut dan menyerahkannya kepada Badan Amil Zakat Nasional untuk keperluan ibadah sosial. Suami Muhammad Iksan. We're here on this special day. Our hearts are full of pleasure. A day that brings the two of you close together. We're gathered here to celebrate a moment you'll always treasure. We ask Allah to make your love last forever. Let's raise our hands and make dua like the Prophet taught us. And with one voice, let's all say, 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 Barakallahu lakuma wa baraka alaykum.
pikirku judek atiku bingung weruh langitku kang katon mendung dodo seset pikiran tambah ruwet nyawang dhuwur saya peteng dadan mlik gak dadak udan mung ringi wis arewes saya gawe ati tambang amire cahya sesandrane takdir kaya ngilu tangi seseng jerenge kebangetan yen ora melu sedih krungu sesambat kawula kang ngelih saya aji mumpung sejalali janji kang wis ketanganggo apa wis tegangan jangkane ngendi kangane kirangga wareng sita katekane jaman edan sinrate ing kitab kala pidha katongon mendung dodo sesah pikiran tambang rumah nyawang dhuwur saya petangan dada udan mung ringi wis arewes saya gawe ati tambang amire cahya sesandrane takdir kaya ngilu tangi seseng jerenge kebangetan yen ora melu sedih krungu sesambat kawula kang malang saya aji mumpung sejalali janji kang wis ketanganggo apa wis tegangan jangkane ngendi kangane kirangga wareng
sito katekan deh jaman edan kang sinerake ngen kitab keloti
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kanthi liman ninambaran pepayung budi rahayu Syekh palimarmaning Gusti mugi tansah memayu hayuning bawana sinartan atur mangenjali gujwalaning iman mugi tetep rumesep ing samubari anjalane nambahi kukuh bagus sentosa pindhane wit paring ingkang pinangka dadya pengayomane kawula Nuswantara nuwun kula niki saking para pinisepuh sesepuh ingkang dat pinundi para prayagung pangemban panggembating praja satria nagari ingkang pinangka dadya pandam pandami kawula dasi ingkang wis tuhupa ing pamawas miwaleding pitutur ingkang pantes kinurmatan para alim ulama kagung saputri ingkang rinten dalu prasasat sumanding kitab suci wahyuning ilahi kang pinangka saged dados pancatan sejejeg kiblating panembah murih sampurnaning dumadi ingkang satu kula bekteni Sumawana para rawuh kagung saputri ingkang hanggung mastuti dumateng pepuyaning kautama ingkang pantes sinudarsana para lenggah muda werda kagung saputri ingkang dat winisuda ing krami Nuwun amit pasang kalimantabe ilo-ilo ing unisina bena ing ilo dumi dumawa ing tawang towang linepatno tulak sari mugi kalilana talen sedaya kalepatan sasampun kiranging pamengku kepareng ing mriki kula mbuka wiwaraning suka wenganing wicara purwakaning kandha ana nggih labet mradhapa kapijing kang hamengku katine niki penyanipun Bapak Budi Santosa sekalian kula pun Suharso Cakrawangsa pinangka pangendali wara pratiti sing adicara iwahan panggingat mojo pinanganten sarimbit ing siang menika. Niki saderengipun kula lajeng matur langkung rumiyin dumateng para kagung saputri. Sumangga kula dherekaken manengku puji ngunjukaken raos puja puji syukur alhamdulillahirabbil alamin. Wonten kersanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang siang menika sampun paring pinten-pinten kanikmatan kawilujengan katentreman sakararjan ingkang tumanduk dumateng kula panjenengan katitik ing rikang menika kula panjenengan saged makempal wonten pamuyuhan prasaja kanthi manggih rahayu widodo boten wonten alangan setunggal menapa. Amin. Niki para kagung saputri ingkang sanget-sanget kula tresnani. Menggah nuju hari Minggu wage. Nedeng sura kaping 12 Januari warsa 2000 langkung. Piyambakipun Bapak Budi Santosa Ibu Kartini sampun kepareng netepi darmaning sepuh Umiwawa Suta Marwata Siwi angemah-emahaken atmaja putrinipun
ingkang sesilihipun Diahayu Roro Kardina Maya Amanda Daup kalian Bagus Muhammad Iksan Atmojo kakung panjenenganipun Bapa Muhadi ingkang pidalem ing getasan glodhogan Klaten Selatan Tlatah Kabupaten Klaten Parandene jab kabul sampun kalampan kala winjang kirang langkung tabuh awalu wedal nusantara rimbang kilen ing awit rahmating Gusti ingkang magung sawinantu puja pujinipun para rawuh ijab kabul kalampan kanthi kalis rupida awit saking menika rikalangga menika panjenenganipun Bapa Budi Santosa kebareng miwaha ndhawuhaken Atmaja pinanganten sarimbit Menggah dawuhing pinanganten sarimbit saking keparingipun ingkang hamengugati sampun rinakit wontenipun acara panggih. Saking menika perlu kunjuk wonten ursanipun para rawuh kakung saputri menggah rut runcening acara panggih Atmaja pinanganten sarimbit. Nuli acara ingkang sepisan pambuka acara ingkang angka kalih pasrah syarat sarana sia pasrah pinanganten jalu saking panjenenganipun Bapa Muhadi sekalian ingkang jimeneng pinangka tetangganing lampah nuli panjenenganipun Bapa Suhar acara ingkang angka 3 nampi pasrah syarat sarana sia pinanganten jalu saking panjenenganipun Bapa Budi Santosa sekalian ingkang samangke jumeneng pinangka sulih sarira nggih panjenenganipun Bapa Haji Dr. Andestri Margianto cekap acara srah panampi kalajengaken acara panggih. Mengga panggih pinanganten sarimbit ing samangke pinangka pratiti sing panggih nggih penyanipun Ibu Rias. Acara ingkang angka kangsa nggih doa ingkang samangke. Kasuwunaken saking panjenenganipun Bapa Nanang Suseno SAG keparenga ing samangke paring doa dhateng pinanganten sarimbit khususipun umumipun para rawuh kakung saputri cekap doa kalajengaken acara ingkang angka 6 nurihatur pangayu bagya yuwana ingkang samangke jumeneng pinangka sulih sarira panjenenganipun Bapa Budi Santosa sekalian lho niki. Panjenenganipun ingkang tuhu kirmatan Bapa Lurah Trihandaya. Parandene acara ingkang awakasan lho niki paripurna utawi penutup. Nggih perlu kunjuk wonten sanipun para kakung saputri pinangka pratandha paripurnaing payuhaning samangke. Menawi pinanganten sarimbit sampun jengkar saking sasana pinajang lumarep sasana iwaha. Jumeneng wonten sak ngajenging para pasamuan saperlu manembromo konduripun para tamu sekalian. Menika pilih pratandha paripurnaning pawiwahan. Ora rawuh kakung saputri mengah mekaten pangendali wara ngaturaken nurut runjening acara wiwahan panggih Atmaja pinanganten sarimbit ing siang menika ing wasana unur
nuniki sagung para kakung saputri ingkang sanget-sanget tresnani sasuwe nadrang santi mulya laras pelok patet gansal kebarang pangendali wara murwakane acara ingkang sampun arinakit nuniki acara ingkang sepisan pambuka ingkang saking menika semangga nun acara pambuka menika dipun bikak sesarengan kanthi waosan basmalah Bismillahirrahmanirrahim. Nuniki kanthi kula panjenengan nyebat asmanipun Allah Subhanahu wa taala. Mugi alampahing titilaksana awiwahan dauping atmaja pinanganten sarimbit. Awit purwa madya ngantos wusananipun saged lumampah kanthi gancang kalis rubida. Amin. Salajengipun dungkap acara ingkang angka kalih niki pasrah syarat sarana ya pinanganten jalu. Saking panjenenganipun Bapak Muhadi sekalian ingkang jumeneng pinangka tetuangganing lampah nggih panjenenganipun Bapak Suhar. Saking menika sasana pandhyawara sak cekapipun kula aturaken panjenenganipun Bapak Suhar ing wasana semangga nun. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. La qaula wala quwata illa billah. Sedaya katentreman kabahagiaan mugi kajiwa dumateng kita sedaya. Dumateng para pepunden, para pinisepuh, para sesepuh, aji sepuh ingkang satuhu kawula bektosi. Dumateng para tamu kakung miwah putri ingkang satuhu kawula hormati. Keparenga kula matur wonten ngarsa panjenengan pinangka sulih salira saking panjenenganipun Bapak Muhadi sekalian Ibu. Namung saderengipun kawula matur sumangga kita tansah ngaturaken syukur alhamdulillah wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala bilih panjenenganipun sampun kepareng paring pinten-pinten kenikmatan dumateng kita sedaya utaminipun nikmat sehat saha sempat. Kanthi nikmat kasebat katitik kula lan panjenengan saged makempal manunggal wonten ing papan menika. Ingkang salajengipun wabil khusus dumateng panjenenganipun Bapak Budi Santoso sekalian Ibu. Kula kinen matur wonten ngarsa panjenengan minangkani sulih salira panjenenganipun Bapak Muhadi sekalian Ibu. Atur ingkang angka sepindah panjenenganipun Bapak Muhadi sekalian Ibu hangaturaken salam taklim mugi katur wonten ngarsa panjenengan kanthi atur assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mugi-mugi kanthi doa kasebat panjenenganipun Bapak Budi Santoso tansah wilujeng boten manggih halangan setunggal punapa. Ingkang angka kalih panjenenganipun Bapak Muhadi sekalian hangaturaken agunging panuwun ingkang tanpa pepindhan bilih panjenenganipun Bapak Budi Santoso sampun kepareng hangijabaken pinanganten kakung kalian putra putri panjenengan ingkang kala wau enjang sampun ijab kasalaksanan kanthi wilujeng boten manggih alangan setunggal punapa. Ingkang angka 3
kula kapiji matur wonten ngarsa panjenengan masrahaken syarat sarana kagem hanjangkepi pinangka syarat sarana sakalaki rabi ingkang sampun sedayanipun sampun sumadya wonten ngarsa panjenengan lan boten kula sebutaken setunggal mbaka setunggal. Sumangga kula aturi nampi kanthi renaning penggalih ugi panjenenganipun Bapak Muhadi sekalian ngasta angsal-angsal ugi sampun sumadya wonten ngarsa panjenengan sinaosa oleh-oleh kala wau mboten wonten ajinipun namung sedaya wau kagem hangraketaken anggenipun sami-sami mangun bebesanan. Ugi ing ari kelenggan menika kula pasrahaken pinanganten kakung pun Muhammad Iksan dumateng panjenenganipun Bapak Budi Santoso keparenga hanampi kanthi renaning penggalih lan borong samangkihipun anggen panjenengan hanuntun hamompong hanggula wenrah tumrape bebrayan keluarga wonten ing madyaning bebrayan agung. Lumebaripun dumateng masyarakat mriki mugi-mugi panjenenganipun Adimas Muhammad Iksan saged menyesuaikan kalian keadaan wonten ing mriki. Ingkang salajengipun angka ingkang sekawan nggih menika kunjuk dumateng panjenenganipun Bapak Budi Santoso benjang Senin Surya 13 Januari 2000 selangkung panjenengan sekeluarga kaaturan rawuh wonten ing dukuh Getasan ingkang saperlu panjenenganipun Bapak Muhadi ngawontenaken tasakuran Climen nggih menika boyong temanten sarimbit. Ingkang saklajengipun ambok bilih samangke acara menika sampun paripurna kula sak rombongan saestu nyuwun pamit wangsul dumateng griya pun piyambak-piyambak mugi-mugi sak jengkaripun kawula sak rombongan saking papan menika dumugi griya mboten manggih halangan setunggal punapa. Ingkang saklajengipun mekaten menggaing atur kawula kirang langkungipun saestu karena cubluk ing atur kawula kiranging seserepan kula saestu nyuwun agunging samudra pangatsami. Akhirul kalam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wekdal kala wangsulken dumateng pranata adiwicara. Matur nuwun. Nunggih kanthi ojang ujring kang wedher sabda wigati penyanipun Bapak Suhar pinangka tatuangganing lampah sulih saru penyanipun Bapak Muhadi sekalian. Saking menika kunjuk penyanipun Bapak Haji Dr. Andes Tri Margianto. Daya jengar saking pananggan manuk semeng dening sasana kang awis pinanci sapuluh nampi pasrah syarat sarana pinanganten jalu. Saking menika sasana Pandhyawara sak cekapipun kula aturaken panjenenganipun Bapak Haji Dr. Andes Tri Margianto. Sumangga nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna kamdalillah la kaula quwata illa billah wa syukurillah ashadu an la ilaha illallah wa ashadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad la nabiyya ba'dah. Sagung para pepunden, para pindi sepuh, sesepuh, aji sepuh, saha ingkang disepuhaken ingkang sadu kinabekten. Sumrambah dhateng para tamu kanggo mengimah putri ingkang sadu kinurmatan. Linangkung pinanipun
Bapak Muhadi sekalian Ibu Harniati kadang besan sutresna ingkang kula hormati. Mugi kalilanana kula matur angatek wonten jengantika sedaya. Awit minangkani saha sulih salira saking penyanipun Bapak Budi Santoso sekalian Ibu kepareng matur nampi pangandikan saking penyanipun Bapak Muhadi lumantar ingkang kinurmatan penyanipun Bapak Suhar. Saderengipun monggo tansah kula dherekaken ngaturaken raos puji syukur wonten ngarsanipun Ilahi Robbi. Awit kasarasan saha kabekjan ingkang sang tumanduk dhateng kula panjenengan sami sehingga kita saged makempal silaturahim wonten ing dalem pawian mriki kanthi wilujeng nir ing sambikala. Dene salajengipun mugi kepareng kula nampi pangandikan saking penyanipun Bapak Suhar sulih sarana saking penyanipun Bapak Muhadi sekalian Ibu Harniati ingkang angka sepindah penyanipun Bapak Muhadi ngaturaken salam taklim kunjuk dateng Bapak Budi sekalian Ibu kanthi ambal atur waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dene ingkang kalih pinarak lenggahipun Bapak Muhadi sekalian Ibu sak pangombyong wonten ing ri siang menika nderekaken saha masrahaken risang penganten jalu kunjuk dateng penyanipun Bapak Budi sekalian kanthi sukarnaning penggalih penyanipun Bapak Budi nampi kanthi remen saha badhe kaangkah putra piyambak ing samangkih badhe dipun panggihaken miturut tata cara wonten ing tlatah mriki. Dene pasrahipun risang penganten jalu sinartan syarat sarana ingkang kala wau boten saged dipun sebataken sedayanipun. Nang sedaya kala wau saestu Bapak Budi sekalian namung saged ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Awit sedaya peparing kala wau mugi-mugi saged hangenteng-entengaken angganipun penyanipun Bapak Budi sekalian Ibu kagungan hajat pawiwan ing siang menika. Dene salajengipun boten kata lumpen danipun Bapak Muhadi sekalian Ibu ngasta angsal-angsal kunjuk dumateng Ibu Budi Santoso surambah dateng keluarga mriki semidah malih sedaya peparing saestu saged nambah ngrumaketaken talining sih kadang bepisanan antawisipun panjenenganipun kekalih. Dene salajengipun mbok menawi sedayanipun sampun kacekap pahargyan siang menika samangkih panjenenganipun Bapak Muhadi sak pangombyong lumantar Bapak Suhar mundhut pamit medal pasilan badhe wangsul kundur dhateng getasan glodokan. Danipun Bapak Budi namung saged ngaturaken doa mugi-mugi samarga-marga tansah pinanggih rahayu nir ing sambikala. Ingkang pengesan atur mbok menawi Gusti Angganjar wilujeng sedanipun pamundhut saking pun Bapak Muhadi dateng Bapak Budi Santoso sekalian benjing-enjing dinten Senin surya kaping 13 Januari kalih wus langkung kepareng Bapak Budi sak pangombyong nyuwanaken nglarapaken risang penganten sekalian dateng getasan Glodokan Klaten Selatan saperlu badhe dipun suwunaken doa kalian masyarakat wonten ing getasan menika. Mugi Gusti Angganjar wilujeng Bapak Budi badhe nayogani napa ing dados pamundhut kala wau. Mekaten ingkang dipun aturaken saha dipun atur pangandikan nampi pangandikan saking panjenenganipun Bapak Suhar lumantar kula wonten tata basa napa dene terap sila kula dumateng panjenengan sedaya linangkung panjenenganipun Bapak Suhar kula tansah mawantu-wantu nyuwun lumunturing sih samudra pangaksama. Semanten bila taufik wal hidayah
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mengko sampun purna ing gati. Priagung kekalih kang samiya mundi alaksita pasrah sunampi sarat sarana. Selajengipun long tinampen saros simbolis kula sumanggaken. Ingkang salajengipun sasampunipun sarat sarana dipun tampi penyanyiipun Bapak Budi Santoso sekalian sawetawis kula aturaken para kadang muda mugi keparengan lengser menggah uba rampe sarat sarana dhateng pepengkeran. Namung saderengipun nyuwun gunganipun Adimas Bobi mugi keparenga nyampektaken pinanganten putri wonten sak ngajenging kerun samangke badhe lenggah wonten hunggan pinastika. Menggah kridaning para kadang muda alamun Cinandra prasasat gugur gunung tandang gawe. Saya rukun bebarengan arutan sampe lilolan legawa kanggo mulyaning negara maju papat diulang-ulangake mesti enggak rampunge lopes wonten baris lopes wonten baris lopes wonten baris lopes wonten baris. Papat diulang-ulangake mesti enggak rampunge lopes wonten baris lopes wonten baris lopes wonten baris lopes wonten baris. Nuriki Sagung para kakung saputri menggah para kadang muda anggenipun nglengser menggah ubuh rampe sarat sarana sampun kacekap. Iwasana ndungkap acara badhe pangging pinanganten sarimbit. Awis saking menika dumateng penyanyiipun Ibu Rias. Sumawana para werda saring temanten. Mbok menawi sampun paripurna pinanganten putri ngrasuk busana. Mugi enggal kajenggaraken saking tepas wangi manjing jering sasana wiwaha lenggah wonten hungwan pinastika.
Para roh kakung saputri ingkang sanget kula tresnani. Sampun wonten sasmita bilih pinanganten putri sampun samta arsa manjing jroning sasana iwa lenggah wonten hungguan pista pinastika. Jengkar saking sasana busana samarga-marga prasasat ngambar kandhani Sekar Tejo. Rawat rinumpoko binarung alarasing ketawang Sekar Tejo alaras lindro adat manyuro sang Sristayu mijil saking tepas wangi ginarebek para werda hapsarining temanten. Awene dogondo rumarum jebat kasturi katon sumunar cahyane sang Sulistyayu katon sumirat tejo moyo-moyo saya dangu saya milangoni saya cerak saya hangranui prasasat ngebeki jroning pasamuan agung alamun yen Cinandra sang Sulistyayu yen bombrong katon mencorong yen besengut mimbuh patut esemi pait madu pinastika netra blalak katon prasaja semuning ulat rek mamak ngembang bakung ireng memes ketelatap lir tinata agek gelung malang tinancepan cunduk mentul katon ebah kinarya numaksana kaya hangawe kanca ruwangi sayekti endahing busana sang Sulistyayu lamun to yen Cinandra bebasan kurang candra luwih warna prasasat sirna sipating titah manuk maning midodaring ijawantah kaya para hapsari pating kalebyar pating calorot busananing sang Sulistyayu prasasat kencana binabar alon tindake sang Sulistyayu wis manjing jring sasana wiwaha sapecak amangu satindak bebasan kawis tara ing semu manem Brahma rumarum tumanduk dumateng para rawuh mugi keparenga njurung puja astawa puji astuti rinuwat ing reh kumara denira kasawabaning sih ngenira amangun krama
kaya ginerak lampahe sang Sristaya wis minggah tinggil Binaturata manjing jering sasa pinajang arsa renggah wonten hungguan pinastika lenggah wonten hungguan pinastika yayah konjema pertala mukani Nun inggih para rawuh kakung saputri ingkang sanget-sanget kula tresnani. Mengga sampun paripurna. Pinanten putri us manjing jring sasana pinajang arsa lenggah wonten ungguan pinastika. Kinarya hanyranti tumapak ing gati dawuh pingat mojo pinanganten sarimbit. Saking menika dumateng pangombyong pinanganten jalu. Mbok menawi sampun samekting diri sawegong gati. Pinanganten jalu kepareng enggal kaboyong dhateng sasana wiwaha lumarap sasana kang awis pinanci ingkang badhe kadhawuhaken. Omongga sampun kawuriyan. Pinanganten jalu wis jengkar saking sasana busana arsa manjing jering sasana iwa lamun cinandra samarga-marga muhung wilujenging lampah. Dauping pinanganten sarimbit lamun cinandra binarung swantening cantaka munya mangsa kala. Awus kawuriyan pinanganten sarimbit samya pagutingal catur pandulu netrane kanthi balang binalang gantalan binalang suruh menawi dinulu beda lumah lan kurepe nanging menawi ginigit nunggal rasane kang pranyata pinanganten sarimbit awus manunggal sawiji sigra gapyuk denira sesalaman pinangka tangkep leran batine kang wis manunggal
sakunjuk ngersaning Gusti ingkang akarya jagat. Mugi pinanganten sarimbit sasepunipun panggih satemah dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah ingkang dipun ridhoi Allah Subhanahu wa taala. Kawuran Sang Sulistyo ngaturaken sungkem pepodo wonten ngersanipun pinanganten Jalu. Sio pinanganten putri amiji ampeyane pinanganten Jalu sasampunipun ngidahan tiga pecah sanalika ingkang mengku pralambang binjing tumapak ing pinanganten putri kagungan putra menawi wijil pawestri mugi dados wanita kang utama paranine menawi mijil kakung saged dados jagoning bangsa ya jagoning keluarga. Sasampunipun panggih pinapak kembar mayang ingkang dipun pondhong para Hapsari. Pinapak kembar mayang dipun tendang pinanganten Sarimbit ing pangajab bebasan rawe rantas malang putung kanthi nendang kembar mayang ing pangajab saged ngilangi sukerta ingkang mapan wonten jiwa hangganing pinanganten Sarimbit. Laju kembar mayang samangke kabucal wonten ndelanggung prapatan. Sasampunipun cekap upacara panggih pinanganten Sarimbit sinemekan cindhe puspita ingkang arupi gula klapa. Kaboyong panjenenganipun Bapa Budi Santosa sekalian manjing jroning sasana pinajang. Olon-olonan tindake Bapa Budi Santosa ingkang pinangka pangarsa. Bebasaning ngarsa sung tuladha ing madya mangun karsa tutmuri andayani. Ing ngarsa sung tuladha kang teges panjenenganipun Bapa Budi Santosa tiyang sepuh saged tinulat dening putra pinanganten Sarimbit solah bawa tandang tanduk amun-amuni. Ing madya mangun karsa satengahing bebrayan pinanganten Sarimbit gadhahi gegayuhan ingkang utami. Panjenenganipun Bapa Budi Santosa sekalian hamung tut uri handayani mrih kasembadaning sedya menapa ingkang ginayuh dening pinanganten Sarimbit. Pinanganten Sarimbit awis manjing dening sasana pinajang arsa lenggah wonten sasana pinajang ya hungguan pinastika.
Nuwun inggih. Sagung Prabu Kakung Saputri menggah sampun kalorian. Wis paripurna pinanten sarimbit nindaki upacara dhaup kanthi naluri tata cara kejawen. Saking menika saderengipun dipun wonteni upacara adat kacar kucur kacang kawak deli kawak krobongan lan sanes-sanesipun langkung rumiyin dipun sunaken doa saking panjenenganipun Bapa Nanang Susino SAG. Saking menika sumangga wekdal kula aturaken dumateng kadang kulanen Bapa Nanang Susino SAG. Sumangga nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wonten ngarsanipun tamu undangan sedayanipun ingkang berbahagia, monggo kita nindaki doa kanthi sareng-sareng kados kerawuhan kula panjenengan sami wonten ing enjang dungkap siang menika. Kasuwun paring doa saha restu saking pernikahanipun Roro Ayu Dina kalian Mas Ihsan. Mugi-mugi Allah dadosaken pernikahanipun adem ayem, bahagia, sakinah, mawaddah wal barokah pikantuk ridhanipun Allah Subhanahu wa taala. Lan mugi-mugi kerawuhan kula panjenengan sami dados amal ibadah bermanfaat wonten kehidupan dunia lan kehidupan akhirah samangki. Amin ya rabbal alamin. Ala hadiniyah sholihah wa ila hadratan nabi. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin rabbighfirli wa li walidayya wa li jami'il muslimina wal muslimati amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin hamdas syakirin hamdan na'imin hamdan yafi wa yukafi umazidah ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa abdini sultanik. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sidina Muhammad fil awwalin, salli wa sallim wa barik ala sidina fil akhirin, salli wa sallim wa barik ala sidina fil mala'i a'la ila yaumiddin, wa salli wa sallim wa barik ala sidina fi kullin waqtin wahin, salli wa sallim wa barik ala sidina hatta tharidul abdo wa man alaiha wa anta khairul warithin. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khair. Allahumma alif bainahuma kama alafna Sayyidina Adam wa Hawa wa alif bainahuma kama alafna Sayyidina Nabiullah Isa wa Ibrahim wa Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa Khadijatul Kubra wa alif bainahuma kama alafta baina Ali bin Abi Thalib wa Fatimah Az-Zahra. Allahumma barik lil aris wal arisah fi ala khususi kulli khair wa alqi bainahuma sakinah mawadah warakah wal barakah warzuqhuma dzurriatan thayyibah wa barik lahuma fi rizkina halalan thayyibah bi fadlika wa judika wa karamika ya arhamar rahimin. Allahumma ij'alhuma min ibadikal muttaqin wa min ibadikas sabirin wa min ibadikas syakirin wa min ibadikal muttawakkilin wa min ibadikal mujahidina fil Islam wal muslimin wa min ibadikal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin amin. Rabbana hab lana min azwajina
وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما اللهم على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير اللهم يسر لنا أمورنا أمور الدنيا والآخرة ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلام اللهم بارك لنا في رجب وشعبنا وبلغنا رمضان وسلمنا في أمرنا بفضل سبحان ربك رب العزة أما يصفون وسلام على المرسلين walhamdulillahi rabbil alamin bi barakatil hadal majlis walimatul arus al-fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa li walidayya wa li jamil muslimin amin ya rabbal alamin. Taqabbalallahu minna wa minkum wa taqabbal ya karim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saking ingkang hamanggugati pun Bapak Budi Santo sekalian ngaturaken sewu-sewu agunging panuwun kunjuk pun Bapak Nanang Susino SAG. Para kakung saputri salajengipun keparenga Ibu Werda Hapsaning temanten angadani upacara adat kejawen. Saya kula aturaken para kadang muda ingkang badhe leladi pasugatan kunjuk para tamu sekalian. Mengenipun Ibu Werda Hapsaning temanten ingipun angadani upacara adat kejawen kanthi kairing mijil awigaring tias. Sumangga.
nemen Para kakung saputri sasawenipun Ibu Werdasari temanten nindakaken tepi upatara adat kejawen kacar kudur kacang gawak deli kawak lan sanes-sanesipun semangke kalajengaken pinanganten sarimbit sungkem wonten ngersanipun Rome Bu kekalih. Saking menika kangge angiringi sungkem keparenga ngaturaken lelagon wiwit aku isih bayi.